Dipun tembangaken dening DJ Arpedam Project Official. Sumangga para pamirsa sedaya sesarengan amirsani kebiar seni pantengan Putra Sari. Amin bolo selalu jaya putra saene. Amin doaipun. Silakan merapat bolo, selamat bergabung. Tetap layare bolo ben gak sepi bolo ben tambah akeh penontonnya bolo.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ